Ternyata kita kuat poso mergo rezekine pangeran wala rizkika after tu. Kula niku saged mangan nggih mergi rezekine jenengan. Terus wabika aman. Terus kalau iman mbek jenengan. Jadi ini luar biasa. Delok alhamdulillahilladzi atamana wa saqona. Wa ja'alana muslimina fal guri. Paham ya? Padahal nikmat paling gede nikmat Islam. Wong Islam ramangan ya mati tenan. Lalu disebut pertama itu atamana wa saqona lagi wa ja'alana. Aku betul aku dhisik ya janggal. Piye to? Cari Islam nikmat paling dhuwur kok dicoba guri. Lah tapi sing marahi Nabi ya anut wae. Jagal-jagal lah ya anut wae. Suwe-suwe paham dhewe. Jog tuwa, jog usul lu paham dhewe. Ya ora sing marahi. Ya bakat usul wae ngono. Dadi kaya kowe iku ya Islam apa ora roh aku. Kok iso wong bendina mangan kok ora dadi wali ku aneh. Dicara wong sing para pangeran kowe ku aneh tenan. Wong bendina mangan kok ora iso dadi wali ku aneh tenan. Jadi sebetulnya masalah utama manusia itu sejauh mana, masalah iman ya, sejauh mana kita sering kontrak ambil Allah Subhanahu. Nah ini juga yang dilakukan Rasulullah. Ketika ada sahabatnya yang sudah pinter, karena tidak meminta beliau urusan dunia, ya tidak minta beliau urusan apa? Dunia. Nabi hanya minta fa'inni ala nafsika bikatrotis sujud. Aku jaluk tulung kue. Yang penting kue sujud tem yo sering. Jadi kamu Nabi kamu kue jangan jaluk syafaatku tok, tapi kue dhewe ora tahu sujud. Nah, gue ora tahu sujud itu artinya ora tahu transaksi be Allah Subhanahu wa taala. Gue ora tahu ta'alluq, ora tahu gandrung ning gone Allah Subhanahu wa taala. Makanya nanti saya salat tasbih sebagai simbol saya paling ndak kula jenengan kan jenengan nggih sudah jauh-jauh datang cuma kalau ora matur nuwun gak ada kula paham ya. Jadi kadang wonten kata kadang kula sedikit tani sing ngaji jenengan waktu itu di Gunung Kidul ben aku tetep ora matur nuwun ada aku wong Rembang tetep atuh napa ya boleh sampean ora ada gede tetep atuh kula tetep napa sangkem nek tele Gunung Kidul kok atuh Rembang paham ya napa jadi tetep menang kula cara ganjaran tetep kata kula entek ngamek cara diitung ora bandingan paling sampean diitung mergo tawadhu. Artinya ngerasa bodoh terus ngaji ya dihitung apik. Dihitung apa? Kalau baleni malih. Saya baca hadis itu nangis. Jadi wayur faul ilmu. Ilmu dihilangkan termasuk ilmu prestasi tadi. Kenapa kalau yang melakukan seorang presiden, seorang menteri itu menjadi prestasi yang luar biasa. Kita yang berkali-kali melakukan prestasi penyelamatan nyawa, orang ngerasa duwe napa? Prestasi. Akhirnya syukur kita sama Allah Ta'ala kurang hanya karena merasa tidak punya prestasi. Padahal kita punya prestasi berkali-kali. Oh sama tak cerita ini ben iman teman. Rasulullah nak dawuh itu detail sekali sampai ngendikan kowe iku nggawa kayu ke hutan terus kamu jual di pasar. Setelah kamu jual di pasar kamu kasihkan ke ibu kamu, ke anak kamu dan menjadikan mereka hidup. Itu sudah sedekah yang luar biasa. Sampai Nabi nyontono hatta matat ala fi simraatika. Jika yang kamu bikin untuk mulut istri kamu, matat ala fi sim. Ini wonten cerita. Nabi Musa pernah tanya sama Allah, ya Allah, saya ini kalau di surga sama siapa? Itu dia pemuda, wongnya dempal kayak Rukin, hati wong melarat kan apa dempal, tukang golek kayu deh. Dan ini Rukin alhamdulillah itu ngelakoni. Jadi tukang ukir kayu tapi ra golek napa? Ternyata anak itu duit dorong bikin untuk duit 20.000. Itu yang karena orang Arab itu melaratlah pakanannya roti, Pak. Orang Arab lain melaratlah pakanannya apa? Roti daging. Jadi orang Arab itu roti yang unsurnya itu tengahnya 3 isen. Ini gitu kan roti. Yang separuh dipangan dia, yang separuh digantung. Digantung tengguwo karena ibunya sudah lumpuh. Kalau dia pulang disuapin, kalau dia sedang kerja, ibunya mudah meraih karena digantung di dekat nopo itu. Jadi dia gitu saja. Dan itu sudah menjadi layak dia setingkat Nabi Musa nanti di surga. Jadi Nabi Musa, wong itu kan Nabi Musa rumah sana kan ya kayak dene kiai, mesti salate cukup biasa dia. Pokoknya dia kan foto ning ngedok. Oh ternyata enggak gitu, mau bakul ning pasar mulai ya gitu aja. Takon nek pengeran. Lah karena apa tuh? Yo krono iku. Kok tak krono apa? Yo krono paham kan? Tadi kayak keliwat. Ibu misalnya tuh. Terus berarti jadi kesempatan.
Makanya saya ini sering cerita ke kiai-kiai. Jangan kira saya boyong itu karena pondok saya, enggak. Saya boyong itu tidak karena pondok saya. Orang no hadis ya, wong boyong demi pondok orang no hadis. Karena demi ibu saya. Karena ibu saya masih hidup dan beliau masih membutuhkan saya. Makanya saya sering cerita ke supir saya, nak lihat ibu butuh mobil pamit. Nah ibu rasa pamit. Saya sering bilang itu sama bapak Kangkang kalau ibu mau derek kemana ada usah pamit saya. Saya kalau selain ibu kan, ya sekarang harus jadi apa? Itu kita ini harus bangga dengan prestasi-prestasi yang dicontohkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kita ini sebagai mukmin bodoh, kita kan lihat TV tadi. Kita ininya kan jadi tokoh hebat yang disorot media massa. Sehingga misalnya coba masalah aid. Orang yang menemukan obat aid nanti diapresiasi secara internasional. Mereka menemukan obat aid. Padahal asal-usulnya penyakit aid karena seks bebas. Padahal rumusnya kiai itu lebih dari itu. Supaya rakyat gampang dong rasa seks. Tapi orang yang apresiasi. Orang apa? Mau maksudnya ngomong ya zina ya selamat. Kita ini nasibnya sih anak nuruti pengakuan publik, nasib kita sih iya. Lalu siru tamong mukmin itu antak budawoha ka anaka tarahu fa ilam takun tarahu fa indahu yaroka. Ihsan kita, kebaikan kita kontrakkan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika setiap saat kita ngamal seakan-akan melihat Allah atau setidaknya yakin dilihat Allah. Intinya biasa transaksi atas nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya saya ngajar di mana-mana itu asik. Jangan kira asik saya itu karena di depan sampean. Mangkel no, cara eling sampean itu mangkel. Mati kadang ngantuk turu, kadang ra paham, kadang blengaan nuruti ngono gelo. Cara kula nganggo taklim muta'alim tak bubar sampean. Sampean nganggo dalil ra sopan ya, Pak. Tapi saya itu enggak nganggo dalil taklim muta'alim. Kok langsung nganggo Allah Ta'ala kesuwen. Repot. Cepat gelo. Cara etika taklim muta'alim gak mlebu kabeh sampean. Nek ana gurune teko kudu nguwatir bar kabeh. Nek duwilo ora oleh melengak, terus wae tutup. Cara sampean ngaku nganggo kok istilah taklim nomo tutup. Ini penting kalau aturakan. Terus kalau suwon sampean harus secerdas sahabat ini. Kalau sampean sudah tahu saya ini misalnya ulama akhirat, ya hubungan saya dengan jenengan harus urusan apa? Akhir. Kadang masyarakat tuan yang kadang ngawur banget. Kulo nu gak ada bapak, gak ada guru. Memang sebagian saudara saya sekolah umum, karena yang tidak diplot jadi ulama. Tapi yang diplot jadi ulama itu guru-guru saya ini tanyakan Lukman kalau gak percaya. SD saja enggak. SMP apalagi SMP. Kiai-kiai ini sudah tirakat sebagian anak yang calon pewaris kealiman itu bahkan tidak merasakan sekolah nopo ilmu. Tapi masyarakat enak saja, wis ngerti kiai ini ngono ya, anaknya apa tipen baru atau apa ujian juk dungane. Ya. Saya itu pernah punya kakak wakil bupati. Wakil bupati jadi bukan calon. Itu saya belum pernah main ke rumahnya. Tanyakan Dek Lukman. Saya itu hanya sekali main karena beliau pas mau haji. Dan itu di keluarga saya dihormati. Memang saya plotnya ulama ya etikanya gitu. Padahal kakak saya itu sering ke sini, ke Tonggo dulu ketika saya masih kos di sini. Ya karena aturan dasarnya gitu. Yang tidak ulama, harus ulama itu dipegang. Padahal itu kakak saya. Dan itu ya gak saling menyinggung ya biasa saja. Saya tenang saja, itu ya tenang saja. Wah itu kalau logika sampean kan aneh. Tapi kalau di keluarga saya biasa. Ya orang tersinggung kakak saya, memang yang tidak ulama, tuan. Ngomongin gagal. Ketika ada euforia, namanya punya dulur wakil bupati, wah kasih pinjam mobil. Saya tidak pernah. Zaman itu saya miskin sekali ya. Kalau kesini ya ngebis, ya biasa nyetop bosa, nyetop angkot di jalan. Gus gak nyilem mobil kakak, cangkem ulama, buari tomak kayak kue. Saya emang cangkem saya, emang masyarakat biar tahu. Ulama ujuk gede kayak kue kok. Ya logika mereka kalau tidak pinjam mobil kakaknya, wakil bupati kok umbat. Cangkem ulama pada anak kue. Akhirnya mau sadar. Sebenarnya ulama tenang. Jebule gak guyon. Maksudnya mereka sadar. Nah aku ragu guyon. Guyon dia semua tak tirak-tir tenang. Saya tuh mangkel kadang. Ya itu tadi. Saya ini kan sudah begini. Potongan saya kan potongan kuno. Lu ngoten niku nggih. Ismail sesuatu kula lu kepen dadi wakil bupati sampai kepen dadi bupati kepen omong iki pirang. Kadang kita omongin, nak dengar mabu wudu kita omong. Ya lek Pak kula tirakat ngene ora kepen dadi ngene iku malah mbok kondongakno sampean apa? Dadi.
Buat ngoten Gus maksudnya jenengan wong akhirat wis tuwa akhirat kula wong dunya belum ya tapi itu tulung aku ini kok. Tetep ae. Ini wong badhe wonten tiyang daftar tentara nggih tuan kula. Wong bupati tuan kula mateno. Apa rak mangkel iki ya sopan artine dene cek yakin dengan Kiai Mandi dari sisi ini kan sopan. Tapi sisi di duniawi kan enggak. Kula yang Kiai jujur tak omong. Wong senengane bingung kula bingung terus. Aku nak ndongakno kowe kuwatir kedurungan. Ora ndongakno dari tamu kon ya enggak bingung kok. Lu tuh sepuro, mergo berene iku bingung aku tak omongi. Wis punten ae sampe ana. Kayaknya ini nasib. Coba kalau zaman sahabat tidak begitu. Rasulullah sudah bilang karena dia sering khidmat, kowe njaluk tak turuti. Dia mikir beberapa hari terus dia sadar. Ya dunia ku apa entek, mesti kiamat. Rasulullah orang yang begitu penting yang kersane Allah Subhanahu wis aku ra njaluk urusan dunia, njaluk wae urusan akhir. Coba kalau antara sampean jajah hubungannya kayak gitu kan seru. Meskipun ya tidak mungkin aku swargane meruke nawar ya ora mungkin iku mukhal. Tapi kan lumayan to paling enggak beda kelas lah kan iso terus lah. Loh karena saya juga tidak mau sekelas dengan guru saya. Aku diomongi wek kanca kula nu. Wes aku kanca kula cegeman oleh teman-teman. Jenengan nak swarga war guru jenengan tem sungkan gak enak. Mumpun boten usah Gus, wis oleh biasa wae mengke pancet kula kanca ngopi wis mriko. Dadi dekne ora seneng dene swarga war kanjeng Nabi war kiai ora seneng. Ning donya wis dino ning akhirat apa? Gak seneng. Gak bebas napa? Lalu kira tawar aku kan. Dadi kowe war ngene-ngene iki. Anggo nak kangen ya sowan. Tapi bariku bunga-bunga ning keluarga iki. Ning teras-teras tak pawon-pawon. Saya kan 5 tahun lagi pensiun. Kalau punya tabungan 100 juta kan, setelah pensiun saya punya uang. Lha iku malaikat sing bagian mati, sing roh mati mrong dina kas. Roh detail mati. Wong kok gobloke ngono. Wong umure kare 2 dina kok bayangno nganti 5 tahun goblok ora di peradaban blas. Bahasa Anda batal semua kan di mata Allah bahasa ini kan batal semua kan? Mungkin bahasa ini batal apa enggak? Batal kan? Wong oke bayangno, Gusti kula niku mape nabung sing kathah ben anak putu kula niku uripe enak. Allah pirsa catetane anak iku kowe mati terus tuku sepeda motor ninja terus tabrakan mati. Sing sitok ngawur mati. Walhasil terus padha wae nyusul bapake utawa do nyontek. Anak tasarupe ngawur. Batal semua kan? Itu beda dengan kowe tetep ngumpul dhuwit, bahasane dirubah. Pengenan niku gampang, apian. Bahasane dirubah. Gusti, bedinan kula kumpul rahmate jenengan bingung malaikat sing ape nyalahno. Kula bedinan ngumpul rahmate jenengan. Lah tabungane anak kula rahmate jenengan. Karena mengatakan rahmat itu lebih luas ketimbang sekedar uang. Mungkin uang saya nanti habis, tapi rahmate jenengan tidak habis. Makanya Nabi Ayub yo nabi tenan yo pinter. Nabi Ayub mantan tiang sugih terus nanti gudikan macam-macam atau sugih meneh. Tapi tahu gudikan terus sugih meneh gitu. Ojo kok terus melarat terus iso balik. Iku racun. Keliru-kelirukan kan niru Nabi Ayub nabi melarat. Tapi ning cerita iku Nabi Ayub terus jadi sugih. Lah iku sing ngomong dhewe iso niru, paham ya? Dadi niru sak balike ojo kok. Paham. Cerita Nabi Ayub akhire sugih apa melarat? Sugih. Mulane sing wis niru-niru nang do bangkit perkarane. Kok niru keterusan. Nabi Ayub zaman sugih duwe tabungan emas kathah, teng kotak kathah, teng omah kathah. Walhasil mbek pengiran dibedo gawe walang emas, belalang emas. Nabi tenan tau terima ulama Nabi. Lho dibedono belalang emas Nabi Daud pelayon bedaki dicekeli, dilebokno sak didadai karo. Nganti ra sedeng jadi bedaki, dinyek mbek pengiran. Wa Daud. Ya payu wis tak kei donya akeh. Ono malang mas mbok kejar koyo ngono. Jawe Nabi Ayub enak. Ya Rabbi, wong wa may yasba'u min rahmatika. Sing saged wareg sange rahmate jenengan sinten? Iku pangeran nembar kok. Wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged wareg sange rahmate jenengan. Jadi kalau kena permangan sego wis glegeken ono telo mbok pangan. Bariku seprit mbok ombe. Lho bariku ora kancam, nggo gedang goreng mbok pangan. Ini atem Gusti kabeh rahmate jenengan kok enak. Jadi mau kareng rubah. Lha iku pengiran seneng. Kenapa pengiran seneng? Ya piye wae iku kenyifati Allah.
Ora nyifati makhluk iki, tapi nek nyifati gedang goreng enak gizine ngene, sate enak gizine ngene, berarti nyifati makhluk kan? Padahal makhluk ini sing dhaif, ya bisa dadi bencana. Jadi kiat dadi wali ini pangeran tapi ora usah wiridan suwe-suwe paham ya mergo wong gampang dadi wali pas mangan, pun ngandel kuwi. Wong gampang dadi wali ku pas mangan. Jadi wonten hadis yang sangat menggembirakan, mulane lakoni. Kula niku sik apal ta iki. Inna Allaha ta'ala la yardo 'anil abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw syaribas syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Niku redaksine Rasulullah ngangge inna ngangge la. Inna Allaha sa'tene Allah ta'ala la yardo yetine ridho sapa Allah. Wong diridane Allah wali ta wali. Sak dhuwure wali diridane Allah. Allah paling ridho ning kawulane nalikane mangan sak puluhan terus muji Allah. Betapa rahmate Allah ku jembar iso mangan. Engko ngombe sak cegukan yo ridho ning Allah. Betapa rahmate Allah jembar. Mulane kata-kata Rasulullah ku nak ngendikan syafaat. Ngendikan barang paling sakral itu pas napa? Dahar. Kabeh riwayat syafaat ngendikane Nabi pas napa? Dahar. Lagi saiki jarang wani pas mangan ngomong penting. Engko pas mangan lahap tenan. Jadi nak ngomong sakral ngenteni bar salat, ngenteni bar sikatan. Nah riyen zaman Nabi boten biasa pas dahar Nabi ngendikan pas dahar napa jenenge diro katifasatin napa sambil napa kambing Nabi ngendikan ana sayyidul awwalin wal akhirin. Aku iso ben sing mimpin ning akhirat. Ora ana Nabi Adam sak pengisor ila tahta liwa'i. Sok ben sak ngisorku kabeh. Ana sayyidul awwalin wal akhirin. Ana awwalu man yasfa, ana awwalu syafi'in wa awwalu napa musyafa. Ngendikane pas dahar. Karena wong iso parek pengiran tenan malah pas dahar. Karena mangan tuh melibatkan sekian fungsi saraf, jutaan fungsi tubuh. Wali weling tenan, mangan tuh kangelan tenan. Jadi 10-an eling Allah. Mulane kon ngunyah nganti ping 32 botol niku macam-macam. Nak wali jen tambah parek. Lah saiki wong maca manake ku pah-pah. Padahal Abdul Qadir ngetokno kramate pas mangan pitik. Lah sing ditiru mangane pitik tok. Lah repot ae. Kena wong bento repot sore. Dadi niru wali tapi ora roh ruhe. Lah ulama kados kula sing marai ora pati dipercaya. Mergo saiki ulama mbek wali ku beda. Nak wali sing keramat terus, nak ulama kok isih mulang. Repot to dadi. Tak warai ini ku hadis sahih. Dadi inna Allaha ta'ala. Dan hadis ini mutawatir di Bukhari ada, di Tirmidzi ada, di Al-Adabul Mufrad ada. Inna Allaha ta'ala la yardo 'anil abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw syaribas syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Kula nu mboten sombong niki tahadus bin Ahmad. Kula nu sering mangan mbek anak kula mbek Hasan mbek Bikan kita sekali. Tiap mangan nganti sakniki bareng kula sering tak jam. Alhamdulillah ya Hasan ya masih bisa makan ya Pak. Suwe-suwe terbiasa anak kula dijiwai. Meskipun kula cara lahir nggih. Cara lahir di mobil, di pekerjaan kula yo kiai, tapi anak kula nak mangan kita seneng. Alhamdulillah Pak ya bisa makan. Tailing. Untuk bisa makan itu meskipun Anda punya uang, butuh sehat, butuh tidak stroke, butuh tidak ada musibah, butuh sekian. Tak latih. Alhamdulillah saya kira tak tugonilah gitu terbiasa. Jika kalau makan juga peristiwa besar, karena ini nikmat Allah yang luar biasa. Lah saiki wong ora bayang dadi wali ngenteni wiridan maca sakmene, poso dalil sakmene kangelan ngandel aku. Tak diwarai dorang ngandel. Wis tuwek nak mangan iso do nganti gegeken piye maksudnya? Kok iso tuwa model apa meneh maksud? Jadi tiap 10-an iku syukuri, paham ya? Idza akalal aklata fayahmaduhu. Akal 10-an orang nganti sak piring. Jadi inna wa akla iku masdar marra ya cara alfiah wa fa'latun limarratin kajal sah. Jadi sak gerakan akala akla jalasa jalsa. Jadi wong Arab nak darani sak lungguhan niku jalsa. Misalnya dorok tu dorbatan, berarti sak pukulan. Kalau balik malih hadis ya. Inna Allaha ta'ala la yardo 'anil abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw syaribas syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Tidak Allah paling ridho nak ana kawulane mangan sak puluhan ridho banget ning Allah, seneng banget ya Allah kula saged maem. Ngombe sak cegukan ya alhamdulillah. Saniki mboten. Mangan segane didelok, ning kene ana tempe didelok, ana sate didelok, ana ayam didelok. Dadi mikir dhisik-dhisik. Lha pangeran terus manggon ndi? Mane jare guru kula sing tasawuf.
Aku urung tahu hak mangan nganggo garpu lah seperti lho, Pak. Tangan-tangan kayak kepiting. Tidak guru suwun patek contoh dari kayak apa? Kepiting. Kepiting ku kanan yo. Jadi nak mangan tuh tangannya segiwa jatuh ngisor. Mereka isen supaya kayak apa? Ya ono wong juwet nganti ngono gitu deh. Aku nak mantan loro isen hak pengiran. Jadi perkarane kuwatir kayak apa? Kulo nu nyeksa tenan bapak kulo. Bapak kulo niku modern, nggih seneng guyon. Tapi kulo dereng roh bapak kulo dereng mboten dredeg. Nggih nganti sepuh nganti kapundhut. Tiap dereng mesti dredeg, koyo gak nyaman, koyo nggih mesti koyo tertekan. Nganti kapundhut. Bapak bapak seneng guyon. Kulo sakniki jek tuwa nggih paham. Memang ini luar biasa, makan tuh luar biasa. Mulane kathah Quran nyebut sifat kewalian niku dibarengno ayat mangan. Bahan mereka mangan itu nak tepak caramu mangan itu ndadekno parek nopo pangeran. Siji misalnya kowe nganggep manusia itu lemah sehingga butuh mangan, itu dari waline pangeran. Mereka kowe ngakoni kowe dhaif. Gusti mlitene ngene jebule butuh sego. Manusia kan goblok banget. Ketika butuh presiden dianggap wajar. Misalnya saya butuh perizinan, butuh presiden, butuh menteri dianggap wajar. Sakjane manusia luwih ino timbang iku. Aku ora ono presiden ujek urip, ora ono menteri ujek urip, tapi nek ora ono beras sampai banyu iku mati. Berarti kita lebih tergantung presiden apa sama air? Sama air. Tapi kena ambek presiden, aku teko mbok swambut, mbok karpet merah, nak banyu teko, mbok tinggal mlayu malah. Padahal Anda lebih butuh air apa presiden? Air. Sehingga ketika kita minum itu penting sekali. Nah, makanya Quran juga mengingatkan seperti yang saya katakan ini, Qul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayyatikum bima'imai. Delok umpama banyu ku entek kowe ngombe apa? Presiden entek ana sing genti ya antri. Sing sono ape dicoplok. Ora karuan, sithik-sithik interpretasi mbok ngono. Ati sing kepengin wis akeh. Nah sing kepengin dadi banyu. Ora ana padahal nyawa kita bergantung banyu. Mulane Quran ngelingno qul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghauran fama ya'tikum. Kulo didik ngaten teng anak kula, teng bojo kula. Memang banyak yang janggal. Gus saya itu kok jarang roh didik jenengan bojo nu tahajud, tahduha, didik kok carane mangan. Ora ora rasane dadi ulama. Mulane omongan yang ngene iki, omongan semrawut. Oh, yang paling dekat dengan kita itu nikmat mangan. Mulai kita kecil rong iso salat, rong wajib salat, cah cilik wis ana nikmat mangan. Sebelum kita mukallaf ya ana nikmat mangan. Mulane sing diudat-udat pangeran jeng ben Al-Mannan niku urusan mangan. Sampai Allah dawuh delok misale amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Jek saiki mbok pikir, zat sing rezekine kowe itu setiap saat amsaka napa rizqa, mencabut rezeki itu. Saiki wong mangan udah kebiasa. Bar glegekan terus rokokan, bariku guyon, kok kuarek kerpoan. Nalsu iso turu mangan. Bareng mangan kok turu. Dadi mangan nggo solusi ben iso turu. Bareng tangi turu, ora ngopi iso melek ngopi. Iki pangeran terus ning ndi posisine ku ning ndi? Oh, terus. Lha niku kiai. Tuwa terus iku musibah ya, aja baleni wis pokoke nek kepengin parek pangeran mangan dijiwai tenan. Mulane mangan ku muni bismillah. Mulane poso kok wis ramangan sedina. Iku wae kon nyempatno ndonga napa? Bismillah napa sebuti? Wa ala rizqika aftartu napa? Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Tetep dibahas. Mergo kowe nak ngaku poso tok, misale kowe bakat tok, misale kowe iso zuhud. Gusti kowe bakat mergo poso. Mbek pangeran nak bangga terus napa samper kowe. Lah iya nek bakat mbek poso pangeran oleh melane kowe nek bakat poso posomu terusno nganti subuh. Ternyata kita kuat poso mergo rezekine pangeran wa ala rizqika aftartu. Kula niku saged mangan nggih mergi rezekine jenengan. Terus wabika aman. Terus kalau iman baik jenengan. Jadi ini luar biasa. Delok alhamdulillahilladzi atamana wa saqona wa ja'alana muslimina fal guri. Paham ya? Padahal nikmat paling gede nikmat Islam. Kalau Islam ramangan ya mati tenan. Lalu disebut pertama itu atamana wa saqona lagi wa ja'alana. Aku betul baikku di saya jagal. Iya toh, dari Islam nikmat paling dhuwur, kok itu mburi. Lah tapi sing marahi Nabi ya anut wae. Jagal-jagal lah ya anut wae. Suwe-suwe paham tuh,
job tua, job usul lu paham dhewe. Ya ora sing marahi. Ya bakat usul wae ngono. Dadi kaya kowe iku ya Islam apa ora roh aku. Kok iso wong bendina mangan kok ora dadi wali ku aneh. Dicara wong sing parek pangeran kowe ku aneh tenan. Wong bendina mangan kok ora iso dadi wali ku aneh tenan. Wong Nabi Sulaiman ku nabi paling sugih-sugih nabi ku Nabi Sulaiman. Niku kula crita ngene iki. Niki penting sangat ke. Kula mergo kangelan malekno jenengan lewat qiyamul lail kangelan. Ayo, liwat sedekah kangelan. Mergo sedekah sahabat dhisik iku sing sugih iku minimal sepertiga hartane. Sing duwe dhuwit sak miliar wani sedekah 250 juta. Rawani kan? Sing marat malah rawani kan yo. Malah rawani. Saiki liwat mangan iki jalan tengah nggih liwat apa? Nabi Sulaiman itu sugih-sugih nabi. Ora ana nabi sugih kok Nabi Sulaiman. Hewane wae, dinosaurus wae, wis macam-macam hewane wae tenan. Sugih-sugih nabi ku nabi sinten? Bojone wae. Wis wae sempurna. Iki nabi gak gaya tapi sugih blegedu. Nabi, menang ayam kan swarga jenenge nabi. Sugih ora nabi kan rawan neraka. Jadi sugih blegedu. Nabi cek cerdas. Umumnya wong sugih ora gak cerdas. Nabi sampean cerdas. Nabi-nabi sing sugih dene cerdas dene. Sing melarat timbang dene cerdas dene. Ku cerdas tenan Nabi. Yo kok ada wong koyo Nabi Sulaiman. Lah niku nate ngirim satu pasukan. Wah, pasukan perang. Ya dulu kan perang terus sampai saiki perang ku peradaban tertua manusia. Pertama Qabil Habil ku perang. Lan saiki ana Irak perang, ana Ceknya perang barno ora wis mergo turunan bae paham. Peradaban manusia tertua lho. Perang Qabil Habil riyen perang. Mulane ana wong alim kok jagal perang ya ora pati kakean maca kitab berarti wong perang ku tertua. Terus ben wis. Nah iku Nabi Sulaiman niku bareng dekne krungu omongane semut. Dadi semut ku ape lewat ning gone daerah sing ape diliwati pasukan Sulaiman. Qalat tamlatu ya ayuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Jadi semut sing ape konvoi langsung ketuane ngumumno, "Hei para semut, jangan lewat jalur ini. Nanti Sulaiman mau liwat sama pasukannya. Nanti kalian terinjak. Ketika Anda terinjak, Sulaiman sak balane ra roh." Nabi Sulaiman dari jauh karena dia menguasai mantikat toiri wa utina min kulli syai' fatabas sama dhahikam minkau liha wa qala rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, kula nu syukur sekali karena mendengar suara semut. Iku Sulaiman, karena dia mendengar langsung instruksikan pasukan. Hei pasukanku, jangan lewat jalur itu jalurnya semut. Anda jangan menginjak itu. Walhasil si Pak Semut ketua akhirnya matur nuwun mergo Sulaiman mengalihkan pasukannya, mengalihkan jalur. Nah itu si semut ketua tadi yang namlah tadi. Niku sumpah saya akan memberi hadiah Sulaiman. Walhasil mau ngekei hadiah itu 1 biji gula. Aku ora mau nyolong ning ndi semut ora kena hukum nyolong. Mergo ora darani ra nyolong lha dene dibuat ning ndi. Ora ada pabrik gula, Pak. Lah tapi darani nyolong ora mukallaf lho, Pak. Serepot. Walhasil cara ngendikan sebenarnya ini bukti bahwa teori saya benar. Dari mulai saat ini kiat dados para pangeran lewat mangan. Niki ayatnya jelas hadis. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in. Kulo mboten sombong, sampean darani kulo sombong kena ora kena terserah iku hak jenengan. Kulo tiap dikei dhuwit wong, meskipun sing ngekeki iku rutin utawa iso ngumpuli bojo senajan to rutin, iso disenengi anak, kulo syukure sak boleh. Karena bagi saya setiap nikmat itu mutajadidah, itu nikmat yang baru. Dan misalnya kalau dikei dhuwit wong sing ngekeki rutin lah. Ya Allah, kok iki aku dikei dhuwit pangeran, jadi tak anggap peristiwa besar. Lah gobloknya kita karena udan itu terjadi tiap Desember. Seakan-akan orang udan Desember biasa, kan biasa Desember hujan. Padahal hal yang biasa ini adegan dicabut Tuhan juga akibatnya luar biasa. Paham nggih? Terus misalnya biasa untuk keluar sekarang mantul luar biasa. Makanya setiap untuk kudu syukur, maksudnya paham? Ojo kok PPWS rutin terus nganggep nopo? Dan awang tumak malah ora rutin uga muga-muga elek meneh. Malah elek-elek wong niku, tomak ku elek-elek wong.
Semut itu oleh gawe ukuran Nabi sederhana. Dia tadi pertama tidak yakin kalau Sulaiman Nabi. Kok kasih Nabi melarat, ini Nabi kok suka karu-karuan. Akhirnya dia pakai ukuran ngetes. Bawa tadi sebiji gula. Ingkah nabiyan sakaroni. Kalau dia Nabi pasti terima kasih sama saya. Kalau tidak, fawa malikun minal muluk. Kalau tidak terima kasih berarti dia raja. Mereka Sulaiman itu gedokane jaran, nggone jaran wae koboto napa emas. Mbok mlete ora ya ora roh Nabi. Nabi kira saudarane mlete. Tapi pertanyaane lho iya gedokan jarane kok emas. Tapi niate Nabi jare nglecehno emas. Tempat turune Sulaiman itu gak emas, tapi nak gedokane jaran. Emas. Lha Nabi yo kadang yo aneh, mulane ana wong alim ora kontroversi yo ora alim. Akhirnya semut mau matur Sulaiman kan dikawal beberapa hewan. Prosedurnya ya angel sowan raja. Walhasil kabeh kewan mentertawakan semut. Wong sugih ngono kok wae diai gula. Sebiji gula. Itu tiap ditakoki men ngono, ingka nabiyan sakaroni. Wa illa fa wa malikun minal muluk. Buareng tekoning Sulaiman, niku Sulaiman rasul sumeneng. Fartaki ilayya, ke munggah ning awakku. Semut itu ngerangkak mulai sikile Sulaiman. Mulai nopo ke? Semut itu munggah terus. Ngantos teng bibire Sulaiman. Terus gula itu ditempelno ning gone napa lidah Sulaiman terus dimbet be Sulaiman. Sulaiman suwane ora karo nangis Sulaiman. Jadi Sulaiman jadi miskinun yutimu miskinan, padha mlarate saling nyumbang. Suwane ora karuan. Terus akhirnya seperti agak yo berarti yo kowe nabi tenan, yo waras tenan, kowe nabi tenan.